Oke masih wis jadi pikere wah ini tadi ini kayak duran yang biasa ini wis ono dua subwoofer yang durane gua biasa ono kuwi 8 in ngono kae. Nah iki sing satu ki nggawa speaker kaya ngene iki double coil sing satu. Jenggo omahan wis matok banget. Wis mantep dinggo rumahan. Iki wis mlayune suarane wis maju. Ora mundur ora nyamping. Ngono kuwi asik. Mingkere nyoba. Iki sayange ming ijo ya. Ono kuwi jaluke kok ya ijo ora ireng ya. Yen tampil beda ngono.